Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam wa hadana bi inzalil qur'ani wa irsali rasuli nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilan najati wa salamati fid dunya wal akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para pini sepuh sesepuh ingkang kita mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan menjelang buka puasa, warga masyarakat Kertosisih Lor ning ora kabeh. Ya saenek iki wis lumayan iki. Lumayan. Ingkang kula titip doa mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan karahmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi nate paring pangandika, ngendikanipun at-tawadhu utawi tawadhu andhapasor utawa lembah manah iku layazidu ora bakal nambahi apa andhapasor al abda ing kawula illa rifatan kejaba keluhuran. Fatawadhu mongko padha tawadhu'a, padha andhap asara sapa sira kabeh, yarfa'u mongko bakal ngluhurke kum ing sira kabeh sapa Allahu taala Gusti Allah taala. Kanjeng Nabi ngendika ngeten iki, tawadhu andhapasor, nglungguhke diri nang isor, rasah kumluhur-luhur, rasa anggak gumbedhik, pokoke nglungguhna diri nang isor. Nek cara praktek urip ngeten ya wis wong urip iki ngalahan rasa dadak ngeyel, rasa dadak kaku, rasa dadak egois. Rasa dadak egois. Model ngeten niku mengke ora ana liya undu-unduane, mesti bakal luhur, mesti bakal neng dhuwur dengan sendirinya. Mula Kanjeng Nabi dawuh kowe iki do andhapasara utawa do tawadhu'a, mongko Allah bakal ngluhurke neng awakmu. Nek cara niki, nek cara sing kondang, sing garis besar mawon, le duwe sikap maupun sifat tawadhu andhapasara. Secara garis besar, sing rincian per harine kita ora tek ngerti. Gampangane Al-Mafrullah Sayyid Ayatullah Ali Khamenei sing demben sedo nika, pemimpin tertinggiran kuwasa sawen-wen neng Iran, dadi pemimpin tertinggi neng Iran. Nek cara nggone dhewe dadi presidene negara lho. Ning karo cah cilik-cilik andhapasor. Karo wong ra duwe ngekeki kebijakan-kebijakan. Mula internale rika niku nang digawe apa-apa murah, karo Ali Khamenei niku digawe apa-apa murah. Pendidikan dan rumah sakit niku digawe ra bayar ten niku.
Sing bayar paling mingkur transportasi BBM, digawe murah. Dan beliaunya sampai kemarin niku sedo, niku ora duwe omah ming ngontrak. Ngantek sedo iki posisi omah iki ming kontrakan, apa rampuan. Upamane mengkayakan diri, upamane nyugihke ombok. Gampange ra elok-elok orang nomor 1 ning Iran. Ning memberi contoh terhadap rakyat. Aku kudu sejajar karo rakyate men kepenak. Terus niku ning video ana cah cilik bapakne Yahudi, hari ini ulang tahun. Dhek ngomong, "Saya hari ini ulang tahun." Saya cuman minta hadiah sama ibu terus diantar sendiri, ayah saya Yahudi. Hadiah saya pengen ketemu abah dan kepengen istilahnya dicium, disayang. Karena umur saya kurang dari 9 tahun, belum balik. Bisakah abah memberi hadiah ulang tahun saya seperti itu? Ngeten niku terus karena urung balik umur 7,5 tahun bisa boleh sini. Karo cah cilik andhap asore kaya ngono. Orang nomor 1 sak negara ya. Makane ngantek sedo wis sak negara Iran iki le kelangan, le sedih, le do ndongake ora ming sak negara ngendi-endi. Sedone dibom Israel karo Amerika niku. Sing duwe Ayatullah Ali Khamenei ra trima, akhirnya Iran digawe montab, digawe nesu, wis ngekeki balesan seprene. Dek iki berita terkini Benyamin Netanyahu mati niki. Jadi Perdana Menterinya Israel mati kebom genti. Oh niki lagi gayeng niki. Niki nek kita mengikuti berita sing internasional. Nek praktek nggo awake dhewe ngaten, awake dhewe ora kakung ra putri niku bersikap kesehariane sanguwa utawa landesana andhap asor. Karo sapa-sapa iki andhap asor. Ling lekasi nang omah. Ling lekasi nang omah karo keluarga iki andhap asor. Nek bapak-bapak ya aja dumeh presidene keluarga terus sadet sanyet sewiyah-wiyah karo bojo sewiyah-wiyah karo anak sakarepe dhewe tidak punya sedikit toleransi tentang kahanane anak butuh nyeneni butuh nyalahke niku sebenarnya kaku namanya nek cara istilah moderne otoriter kaku keras. Kira niku keras. Anarkis namanya. Kalau nek kaya awake dhewe nang omah niku tetep linambaran andhap asor. Ini ngibadah. Karena Kanjeng Nabi sing dawuh. Nganggo paham njak donya iki ora ana sing sempurna. Wingi lho, kula nate matur karo jenengan, donya iki ora ana sing sempurna, dadi aja gampang nyalahke. Ana kekurangan, ana cacat sithik rong itik sing kedaden ning jero keluarga niku ya dimaklumi njak ya donya kok ya. Nggih ta njak donya iki ora sempurna, ora kok terus langsung dadel ngonek-onekke nyalahke. Malah nek sing ra agoman bojo ki diasok-asokke kok piye? Apa ora serem wis? Aming ana salahe titik sih bojo diasok-asokke. Masa sore asu bengi keloni berarti ngeloni asu. Malah terus tambah. Malah bar kuwi tambah lah metu kirek no ya. Ora cetha asale den. Tenan iku ora mutu kadang kala ora memaklumi karo dunia sing wis diterangke karo Allah. Dunia niku ora sempurna. Mulane kabeh wong ora sempurna, ora iso nek dituntut apik terus. Ora iso nek dituntut bener terus ora iso. Wong kita dhewe ya ora iso kok. Ha kita dhewe ya sok kleru, sok kurang. Sok ana khilafe ngaten kok ya. Mulane ya sudah ora apa-apa njak donya iki ming ra sempurna dimaklumi ngono wae.
Nek lanang insyaallah saged ngeten niku gelar gulung karena akale 10, atine luwih jembar, luwih gedhe. Sing rada angel wong wedok. Wangel nek kon andhap pasor, nek kon serba digelar gulung, nek kon mengakui kleru karo salahe ngono kuwi wangel. Apa meneh ka ora dikanteni ngulungi dhuwit ora bakal ngakoni. Wangel tenan sih, wong wedok iki kadang tetep merasa selalu benar, engko salah we merasa benar, ben supaya anggapane benar ki kaya-kaya kuat, golek pembenaran karo golek bola. Engko golek bola ning tangga ngene wadul-wadul wangun kae. Le omong karo tangga ya wangun, jajal lek nek kowe wis bayangno, ya wegah kon bayangke. Urusane dhewe-dhewe on bayangke. Niki lho. Kerep banget kula niku ngantek diwaduli karo ning ya niki rada anu ning ra apa-apa ming wong wadul kek jenengan sing wadul sapa ya ora ngerti karo wong endi kok. Wong ya ora kula omongke. Jenenge sapa omahe ngendi ngono ya ora kula omongke. Niki wong lanang niku wadul karena saat niku atine hancur ya. Atine niku hancur, aku jan kaya ora diregani tenan. Lah ngopo iki? Aku iki dadi wong lanang lehku ngalah karo lehku ngisori bojo ra kurang-kurang. Saka ngantek kono iki mulih nyambut gawe kesel ya ora takon ngopo-ngopo langsung gletak tak nengke wae. Piring gelas sendok teng kleder tak sahi ing atase wong lanang. Esuk mruput lunga nyambut gawe. Ngomah sing umbah-umbah ngantek jeroan wis sing ngumbahi aku. Dek omong ngeten niku. Terus kula sembranani men ra grantes to. Lah kok ngumbah jeroan ki arep nggule jeroan apa piye aku ya ngono to. Ben ora sepan. Wong ini men ora grantes ya kula. Jeroan gule mbahmu lho. Aku ki lek ngalah ngantek kaya ngopo ndedit sithik ro kitik ora tau ngengeh, mesti tak ulungke kono, mesti tak ulungke kono. Nggih. Ora tak kon ngopo-ngopo ibarate. Ming aku bengi turu numpangke tangan ning awake kono wis dikipatke karo digetak aku. Omong ngono kuwi ya. Ajan. Bengi aku turu. Dek omong ngeten lho. Aku bengi turu ming numpangke tangan ning awake kono kipatke karo dibengoki. Aku sayah griseni lho muni ngono. Wah, yang mati kaya nangis-nangis oke aku ki dadi wong lanang kurang piye. Kono muni aku sayah griseni. Terus tak karoke lah kok sayah ki ngopo? Aku wis nerangke umbah-umbah aku sing ngumbahi, sah-sah aku sing ngesahi. Kowe sayah mulih kerja turu tak nengke wae. Aku butuh ngombe wedang godhog dhewe, gawe dhewe. Nek kowe alasan sayah ki sing gawe sayah sapa? Malah nyalah-nyalahke. Aku kene saya mbut gawe kok. Lah aku ya mbut gawe, kek bayarku tak ulungke kowe. Iki aku ya mbut gawe, bayarku tak ulungke kowe. Aku dadi wutuh, dadi korban apa piye critane iki? Mbut gawe kesel duwite tak ulungke kowe, gawean ngomah aku wutuh sing beresi, terus kowe nganggo sikap kaya ngono kuwi. Wah malah melung-melung kae. Sing wedok malah melung-melung. Pokoke aku sayah, kesel, griseni aku arep turu. Ngeten niku. Niki lho, gemang nek disalahke tetep gemang kok ya ngeten niku. Padahal nek balik kene nggon aturan agama, walah ya Allah, ini lho wong wedok dosa gedhe tenan iki. Jan dosa gedhe tenan kaya ngeten iki kok ya. Karena sing lanang wis netepi kewajiban. Kecuali nek sing lanang ki ra netepi kewajiban. Ora tau ngulungi dhuwit, ora tau beresi gawean. Hawane ming njaluk terus ngono kuwi ra dituruti ra apa-apa. Lah iki ki ora hawane njaluk, sih.
gilok-gilok gek gaweane ndak dina diberesi. Ning sing wedok anggak sing wedok sok dhuwur sok bener. Iki dosa gedhe lho. Karena duwe hukum kumalungkung, duwe hukum kumluhur-luhur. Cowok nek tembung umum jenenge wong wedok sombong iki kok. Pisan pindho sante, ning nek terus-terusan ku Allah sing hukum. Tenan Gusti Allah sing hukum. Nek sing gul-gul sing marahi nolak karo sing marahi sayah le muni nyambut gawe. Aku nyambut gawe saya terus wani nolake, wani nyentene, wani ngiwake sing lanang diweleh-welehke karo Gusti Allah. Wujude napa? Salah siji gambarane ngerti-ngerti mbuh kena alangan ning gawean kono. Karena sing nggo gaya li nyambut gawe, dadi urutane niku mbuh kena alangan ning gawean kono, terus hasil bayar sing lemuni dicelengi gaya kae ngerti-ngerti entek nggo tetombo mungkin. Ngerti-ngerti entek nggo tetombo, dadi sing berkah, sing manfaat malah le nyambut gawe sing lanang sebabe le nyambut gawe sing lanang pendak dina nggo makani keluar. Go nek dhewe nyambut gawe ra dilumpukne. Ketoke tak terangke ngeten iki wong wedok ra trima kae ketoke. Karena karepe ya diluhurke, karepe ya dibenerke, karepe ya kudune ora dielek-elek karo ora disalahke kok ya. Karepe kuwi. Golek apa to? Urip niku golek apa? Njajal digelar gulung. Posisi gawe sing lanang cuwo, posisi gawe sing lanang mangkel. Ini bahaya sekali. Nek cara sanepa ibarate telur di ujung tanduk. Telur di ujung tanduk iki engko nek kecoblos tanduke pecah, nek tiba ya mung pecah. Dadi ra ono pilihan. Posisi wong wedok gawe cuwo, gawe mangkel bojo lanange, wah niku bahaya banget. Lah nek cara wong sing iso mikir, wong aku iki cara bleger lahir sedina-sedinane wis dipenakke. Ora umbah-umbah ya dikumbahi ro bojoku, rasah-rasah ya disahi. Aku ora gaweke wedang ya ora diseneni, ora disalahke. Kono gawe wedang dhewe. Nek kono bayaran ya duwite keke aku. Wis pokoke saiki aku ki kudune mung gawe lega lanangku. Wong apa-apa aku wis dipenakke. Lah iki jenenge wong wedok dong. Lho, ra to. Lemuni dong wis engol kok ya. Angel kok pancenen. Ya sakaremu wong iki aturan agama kok. Ha iki sakaremu arep golek apa? Golek neraka ya kena, golek swarga ya kena. Nek golek swarga ya ming niku wae banting setir. Wong ya aku iki kurang apa to? Penak dipenakke dhuwit dulungi. Ora tandang, ora seneni, ora ditak-tak, ora diatur-atur. Sisan kepenak larase, gawe seneng, gawe lega. Apa sing dadi karepe dheke tak turutane wae. Wong nuruti iki ya ora kangelan. Nuruti iki. Engko nek wis kana lega oleh swarga. Wis ra kangelan bojo seneng swargane kecekel. Ngono. Iki nek iso mikir lho iki. Nek ra dikoroki ngene ya arep ndak dina ngaji kae. Tetep kok Betari Durga jek kae wong iso gilani wong. Ya tobat ngrasake tenan. Dar. Mula selalu berpikir ibu-ibu, kita hidup ki golek apa? Nek golek penak kala mben kula wis matur, donya iki ora nggonku penak, mbok sak penak-penake wong urip ning donya iki tetep akeh rekasane. Wong Allah wis ngumumke donya iki kon kangelan, donya iki kon rekoso. Nek jenengan golek penak ora ketemu, ya penake ming dilit ning pemburine rekoso. Engko terus ana kembang meneh, penak delo meneh, rekoso meneh ngono kuwi. Dadi ra ana bahasa penak sing sempurna, bahasa penak sing utuh iki ra ana. Mula nek jenengan golek penak amat sangat kleru. Dalam arti nglawani pengendikane Allah. Allah akan rekoso jenengan golek penak. Ora bakal kecekel.
Mang sinau karo awake dhewe niku. Awake dhewe niku penake karo rekasane prosentasene ora akeh le rekoso. Ha penake ming delok-delok. Kadang bapak-bapak iki penake ming lali. Lah ming gletak saking saya iso turu ya ki penak. Dadi penak iki ming penak lali. Karena ming saking sayahe gletak. Kowe ming nang kerdu dadi ra kasuran. Lah gletak iki ming nang gerdu ra kasuran. Ning wong saking kesele les ngeten agi penak. Penak mingkur tiban ngeten niku kaya. Niki ibu-ibu bapak-bapak tenan. Sakniki niku urip intine arep golek kamulyan engko bar donya. Mulane le ngamal saiki, le rekoso saiki, le prihatin saiki, linambaran andapasor lembah mana. Aku kudu ngesori bojo lanangku. Sing lanang ya ngono, aku kudu ngesori bojo wadonku. Dadi men indah, ora ana saling elek-elek, ora ana saling menyalahkan. Termasuk engko nek wis ngeten niku neng tangga ya tetep linambaran andapasor. Dadi karo tangga-tangga iki pokoke nyendhekke awak wae. Nek Sayyidina Ali ngendika, dadiya kowe wong sing asor di mata manusia tapi luhur di mata Allah. Sayyidina Ali ngendika. Dadi asara di mata orang ning luhur di mata Allah. Lah niku piye? Nggih nek ning ngarepe wong iki rasah ngetok-ngetokke apike, rasah ngetok-ngetokke luhure, rasa wis kaya apa enenge. Ora diajeni ya ora apa-apa. Ora diakoni ya ora apa-apa, sebab nek ngamal niku mengke catetane ning rakib sing ngakoni Gusti Allah. Dadi nek wong ra ngakoni iki ra apa-apa kok ya. Latihan ikhlas ngono lho. Dadi kepenak nek ngeten niku nang ati kepenak banget latihan ikhlas. Karo wong iki ya andhapasor. Donekke ya rasa baper, rasa dilubokke ning perasaan, rasa lara ati ben ming wong nekke kowe kok. Apa meneh sore-sore ngeten iki menyang ngaji. Linggo ning sandinge kanca. Kancane langsung ngomong, "Kok pading iki poso ora kowe iki ngono kuwi?" Ayo dijawab apa enenge, insyaallah poso. Nek ora ya ora, ngono ora apa kok. Kita kepenak. Kok piye kok ora poso? Ayo karang mau kepyur kunang-kunangan terus medhot ngono wae. Bloko suto, kok piye ku model poso? Ya isaku ngene iki penak. Loh. Dilalai buka ngetokke rokok tenor. Buka iki ngetokke rokok tenor. Lah kok sandinge ling ngonekke iki wangun. Rokok kono iki efeke mengguk ora kuwi. Lha muni ngono kuwi jek takoni ra ya tanja ta iki. Dadi ming DC alhamdulillah kene ya wis suwe ngrokok tenor aku ya ora mengguk. Kae wong wedok kae ra ngrokok mah mengguk galo cekrah-cekrah. Nuduhke bawang ngrokok ya ora marai mengguk wong wedok sing ra ngrokok ya do mengguk kok. Dadi rada santai. Tenan rada santai. Nggih, nyuwun sewu niki ya mungkin karena lama tidak ketemu gek. Zaman semono kalih Pak Sukir iki uripe ning terminal rika terus terminal pindah Leren. Leren terus ora kontak karo kanca-kanca terminal. Suwe kula ora kontak. Jan suwe ora tau ketemu. Dileleh suatu ketika ketemu karo salah siji kanca. Nang terminal ya kanca kula kancane Pak Sukir. Lek ketemu nang Sarmegiri. Lek ketemu niku. Kok ngerti-ngerti ngeblok pundakku iki le ngrurui wangun kae. Sobo kene barang to to kowe iki ngono kuwi apa ora to kowe? Dadi isih dianggep kaya jaman terminal. Isih dianggep kaya jaman kono dadi ling ngruri sobo kene barang to to kowe iki ngono iki. Ya Allah. Kula ya terus santai, ayo sapa-sapa srawung iki men dulure akeh ngelmune amba. Wong sinau ngelmu iki ora mingkut maca kitab aku.
Kita apa-apa, dadi ora ngerti kok ya kula lek ngomong ketrucut iki. Ora ngerti gawean kula sedina-sedinane saiki. Dadi sekolah ki ora mikir ning gedung sekolahan, kadang ning Serawungan ki tambah ngelmune. Niku Pak, ora usah nesu lho ngopo. Wong nek digelar glung ngopo ta nesu? Lah nyatane diceluk to, lah ya lumrah to wong ngapale ya ming nang terminal. Ngertine dhek, kenale dhek, cerake dhek karo kula niku ming jaman ning terminal. Bar niku terminal pindah kula ya terus leren. Dadi wis ora cerak, ora kenal, ora ngerti kahanan kula kaya. Ngertine iku kula isih dianggep kaya mbiyen. Lumrah to nek nyeluk ngono kuwi. Kecuali nek kono iki seprene ngerti perkembangan kula kok tetep ajeng nyeluk ngeten niku. Lah niku rada ngece. Nek kono iki nyeluk ngeten niku ora ngece, tulus niku asli tulus. Dadi ora usah dinesoni lah tulus e kae iki. Los e kae iki malah. Lah kula ya terus sama wis pokoke tengok kene mangan sak warekmu apa sing disenengi engko aku sing bayari mumpung ketemu. Sugih saiki kowe to. Lho wae. Apik tenan. Ati kula pikir ora salah, dek iki sama sekali ora salah. Karena kenali karo kula, ngertine karo kula jaman ning terminal. Bar kowe ora ngerti, dadi anggapane rika kula iki isih kaya mbiyen. Padahal ya mung owah titik isih rada kaya mbiyen. Dadi urip iki yakin nek santai rasah piye-piye. Makane nyun ngapunten iki saking dene kula iki seneng Serawung ora piye-piye. Saka Covid lho, Pak. Saka awal Covid ngantek seprene ngarep omah kula niku kiwa tengen tangga teparo do mlumpuk kabeh. Covid niku ning lor omah karena pertigaan lor omah niku. Covid leren pindah ning ngarepan. Ten ngarep omah kula. Pendak bengi do mlumpuk. Angger jam 10, tengah 10 ngono mlumpuk kabeh. Kiwa tengen. Do remi, Pak. Seprene lho niku. Ya werna-werna ana sing ra salat, ana sing ra ngaji. Sing bar niku terus saiki gelem menyang ngaji. Ribik-ribik ya terus do gelem salat. Ning seprene ya isih sing ra gelem salat ya isih. Malah angger awor karo kancane wong rong kalangan, kadang telung kalangan, wong 8, wong 10, wong 12 niku biasa. Pendak bengi. Iku angger ketemu kancane sing sepaham ngono, glenak-glenik kae, tak rungok-rungokke jebul ngomongke metune nomor kuwi lho jebule ngono. Iki ngomongke metune nomere. Wangun kae. Mbiyen isih rada gondrong kok ya kula. Dadi persis gendong kok ya mbiyen iki. Dadi kita lamine serong. Rada serem nek mbiyen. Lah seprene tangga-tangga niku ora sungkan. Ora kok istilahnya terus jigo pekewuh karo kula mboten. Ngantek saking serke karo kula mbok kula lunga ngaji. Engko kula mulai wis do mlumpuk ten ngarepan niku. Tetep do remi pendak bengi. Ning yo ming remi lho, Pak. Ora judi lho. Nek judi niku botoan. Nek niku dolanan kok ya dolanan iki ya ming dolanan. Ya hiburan ana alate remi, kadang wong dolanan niku lho ana alate kadang kala si elektron, kadang sekak. Angger sing ra botolan iki ora apa-apa, karena nek botolan iki judi. Nek ora botolan los ya ora judi, ming dolanan. Ana elektronan nyanyi, ana sekak, ana remi, ana gaple. Kadang nek rada sugih kae dolanane ya werna-werna. Bilyar, sing rada sugih-sugih nika nggih to. Pingpong, niku ming dolanan kabeh. Dadi aja kaku, wah nek ngono ki judi mboten. Definisi judi niku botowan. Mbuh alate napa nek botowan tetep judi. Mbuh saranane apa nek ora botowan ya ora judi, karena sing dihukum iki le botowan. Mula dek mben kula matur dolanan lele wis iso judi. Lele niku wong terus modele ana blumbang kosong, awake dhewe umbuk. Modele umbuk nika. Ayo saiki tarikan 30. Wong pira iki nek wong 10 ya engko mlumpuk 300 tukokke lele,
cemplungke kene ayo pancing bareng. Lah ketoke wangun to kaya pancing bareng. Ning niku judi karena umbuk jenenge. Lah engko sing meneng mestine ya sing oleh lele akeh. Wong 10 niku mancing ora kabeh oleh akeh to. Ana sing dilalae ora oleh, ana sing dilalae cetak-cetek, ana sing dilalae oleh titik, ana sing dilalae oleh sedengan. Lah sing jaya sing oleh akeh dhewe. Sing ra oleh mesti miso, Pak. Ya jelas kok ya. Wong terus omong munyuk 30 ra oleh apa-apa. Lha muni ngono sih lho iki, Pak. Jajal iki kuwi. Mancing kok nganggo ngono, ha niku masalahe judi. Biasa ngeten niku mula jenengan aja kok terus begitu fanatiknya bahwa dolanan remi iki mesti judi mboten. Ning botohan apa ora. Kayak mengke anggere pendak bengi ket Covid niku mesti kula tukokke gorengan 20. Engko nek telung kalangan 20.000. Telepon angkringan gorengke 20.000, Mas. Oh nggih Pak sendika kirim. Iki ming rong kalangan golenge 20 pendak bengi wis. Ngantek kanca remi niku gerengan kalih kanca-kanca iki upamane dilumpukke ora nggo nukokke gorengan kanca remi wis oleh Nmax 1 lho iki lho muni ngono sih. Aku ora butuh Nmax iki butuh iki nabung kok ya. Nabung piye lah ya iki kan tabunganku dicatet karo Rakib. Sesuk nek wis tekan kono arep tak unduk, arep tak dudah ya. Saiki nggo ngopo Nmax wong Mio wae ana kok. Wong yo padha le mlaku. Mio ro Nmax yo padha nyatane yo nek niat dene tekan kene kok. Alhamdulillah ora macet ta. Santai urip nek ngeten niku ternyata kula njajal praktek sak iso-iso wujude karo sapa-sapa niku kula cendhekke ngeten malah do seneng. Ning njajal gaya niku ora do sengit. Oh nyatane kula ya krungu grenengane kanca. Wah, nek awor kae ming ra penak ning kuping lho muni ngono. Lah ngopo aja ora penak? Oh, suarane iki ora ana sing nyenengke. Njajake bakmi wae letawa wis nglarani ati. Wong letawa ngleh ora omong. Lha muni ngono jenenge tobat to iki, Wet. Ming kan jajake oleh nari ngleh ora omong. Tak karepe wong liya iki kon ngemis ngono karepe. Ngeten lho sing paling ora seneng niku. Engko terus ngetokke apike. Kadang ngomongke sedulur-sedulure men diluhurke. Barang ngeten lho, Sen. Ngomongke sedulur-sedulure. Rada kumalungkung. Ya aku ki ala-ala kok ngene nek karo lurahe kae ya isih tunggal mbah. Mbahne kono ki adine mbahku. Apa ora tobat wis ngono ki. Lah terus ngopo? Nek omong ngono ki terus ngopo? Kadang sak ngono ki lho. Dadi enggak usah napa nggih istilahnya urip niku rasa butuh butuh ketok ning ngarepe wong rasah, ora ana intine kok. Ibu-ibu ya rasa ngetokke luhure, upamane sugih ya rasa ngetokke sugihe. Sugih ngono ngetokke sugihe. Terus omongane iki rada dhuwur-dhuwur. Lah wong sandinge we jejerane simbah-simbah kok jak omong, "Mbah, tas kula niki mereke jenenge DNG, Mbah. Iki nek tuku ning Rame Mall regane iki 1.750.000. Lah nek wong tuwek diomongi ra ya ora ganduk to. Marahi ngopo? Ya paling pol simbah-simbah sing jak omong, alah kok ya larang. Nek kula ya tak nggo nempur kowe kena nggo urip sak matiku. Lha muni ngono. Saking dene. Makane tenan. Bapak-bapak, ibu-ibu hidup itu nek jenengan paham, ayo do Anda pasor. Lembah manah karo sapa-sapa. Ora sah ketok luhur memang Sayyidina Ali ngantek tumurun ning putu ke-38 Sayyid Ayatullah Ali Khamenei niku ora kepengin ketok saking denele Sayyidina Ali wanti-wanti kan putune Sayyidina Ali. Dan Anda pasor lembah manah insyaallah niki spontan dengan sendirinya kita mesti luhur di mata siapa saja. Dan itu ibadah. Sing paling bagus ling ibadah nih. Ngeten nggih, nika wis ngum, dadi wis titiwancine buka. Muga-muga diberkahi Allah, diridani Allah.
dadi ilmu pengertian sing manfaat faedah ngeterke kita bejo slamet dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.